Leo? Ja. Waalaikumsalam. Hidung ke, ini aku sih nyepak tempe. Paling pergi langsung tak terkeneng gue nih Mas Purkono. Mas Pur tambah tuh. Iya ke, jadi sepurani yang ke. Utangku juga ini rungsa tak sahur. Mereka ini duitnya sih tangguh sekolah adikku. Duitnya tempe soalnya mak dinggu mengantok ke. Apa meneh gue kebutuhan sekolah adikku. Jadi sepurani yang ke. Aku jadi gak enak nih awakmu. Lah kui kok kaya sopoy. Pas aku susah ya sih ngomongin awakmu kok. Rapopo duitnya gaunan sih. Aku biaya sekolah adikmu. Saat ini tak silik kaya ngono kira sekolah adik. Iya nge, karepu ke ya kaya ngono. Suan ya, rapopo yo. Lu, bargi mas arep gone Pak Pursi, arep muter ke tempe ini. Larep mangan kuwi sik enek meja tempe ini. Nggih mas, tak pernah iki sik. Diterus ning kowe lu bar mangan. Lak pengen kecap kuwi ning enek meja. Mas tak budal sik ya. Nggih mas, hati-hati. Thank you.
Assalamualaikum, Pak Pur. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Halo, Sutri. Ada apa, Sutri? Ibu, kalau menerangi pesanannya tempenya, Pak Pur. Oh, iya, Sutri. Kenapa dulu? Ini kono ya, tapi berapa lho? Gak kurang, ya? Sarangan. Oh nggih, iki Bu tempene. Iki tempene kok ganti nggih, Bu. Amarga tempene ra di medem. Oh iya, ngono to. Wis kok ganti. Ampun. Ya. Nggih, Bu. Kula pamit nggih. Oh iya, Pri. Suwun ya. Nggih, Bu. Monggo. Nggih. Tas ulangannya nyapa buat dadak nih bunderan tempe. Tenang mama mas. Lu, mas mau njaluk. Kue sekolah sing pinter. Ben iso dadi wong sukses lu. Ben iso bahagia nih bapak, ibu, lan mas. Adiknya wong susah lu. Tapi mas yakin, kue bakal jadi wong sukses. Mas iki gak pengen awakmu iki jadi koyok mas ngene iki. Paham lu? Nggih mas. Ya wes, lak nendang di bareng sik. Baru nendang adus lu. Nggih mas.